Tepuk tangan untuk Kota Pasuruan di malam hari ini. Wah. Hebat luar biasa. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Mas Gareng dan Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas? Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malimbarke berkah kenikmatan sing wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, uga kesehatan batin. Muka tanpa nikmating pangeran, aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa tetunggalan mapan ana ing Gor Untung Suropati ing bengi iki. Wah. Iki ujub kabule apa, Truk? Piye? Ujub kabule apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti ambal warsa utawa hari jadi Kota Pasuruan sing wis ngancik ke 338 tahun. Dengan slogan gandeng tangan wujudkan Kota Pasuruan bersih, tertib dan guyub rukun. Wah. Alhamdulillah.
Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturake matur nuwun ya, Truk. Jelas Mas Gareng, jelas. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami, terima kasih yang sangat banyak. Kula aturaken ngunjuk khususon dhateng pepunden kula ingkang sampun kula anggep bapak kula piyambak. Inggih menika Bapak Wali Kota Pasuruan, Bapak Dr. Andes Haji Saifullah Yusuf utawi Gus Ipul. Ingkang sarta Bapak Wakil Wali Kota Pasuruan Bapak Haji Adi Wibowo sarta seluruh jajaran punggawaning praja kang mapan wonten ing Pasuruan kula ngaturaken panuwun. Karo aja lali ngaturke panuwun karo Pak Susanto. Heeh. Kuwi sing jembatani awake dhewe iso pentas ning kene, Truk. Alhamdulillah. Ning jane jujur ya Mas Gareng karo Dik Bagong. Aku pentas ana ing kota Pasuruan bengi iki jane ya enek senenge, enek susahe. Kok enek senenge, enek susahe iki piye? Senenge iso jembarke silaturahmi, ngraketke paseduluran karo warga masyarakat Pasuruan. Lah susahe apa, Truk? Nah, susahe ngene. Aku iki pas dikabari ya toh karo panitia. Aku ki ora ngerti nek acarane bengi iki hari jadi ki ora ngerti. Tak kira ki acarane ya wis wong omahan utawa acarane masyarakat pedesaan. Loh, ayo kudune seneng lho, Truk. Acarane malah gede, acarane malah meriah, hari jadi Kota Pasuruan. Loh, senenge seneng, ya ta? Ngerti ya nek acarane hari jadi, nek ku pasang rego kemurahan iki. Boten ding, boten gojek. Kota Pasuruan identik dengan kota santri masih, betul. Cok kadangkala ana sing memandang sebelah mata, ya toh? Akeh to wong sing ngomong santri ki arep dadi apa? Santri ki ora iso cekel gawean. Namun statement kuwi terpatahkan. Buktine Kota Pasuruan dipegang oleh wali kota yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul, ya toh? Durung pejabat liyane, Durung pejabat liyane kuwi akeh sing saka kalangan santri. Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah kuwi ya santri. Almarhum Gus Dur mantan presiden RI kuwi ya santri. Wakil presiden RI ya toh, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin kuwi ya santri. Mula nek santri dipandang sebelah mata, aku ya ndak trimo. Mergo dalang akbar ki ya saka keluarga santri, ngono. Ngono, ayo no. Iya. Aku saka keluarga santri. Aku jane nek diceluk Gus ya rada memper ngono. Wekidus. Nah, tapi rumangsaku Gus Ipul kuwi adalah sosok pejabat yang tawaduk. Tawaduk ki manane apa? Rendah hati. Buktine rendah hatine Gus Ipul apa? Nah, sawangan kayak pejabat-pejabat liyane ya ta. Nek Pak Jokowi kae, kae merintise saka wali kota Solo. Munggah gubernur Jakarta, terus presiden RI. Oh, ngono. Putrane Pak Jokowi, Mas Gibran. Kae merintise pengusaha, dadi wali kota Solo, ya ta? Terus calone ya arep munggah neh. Lah Gus Ipul bar dadi menteri mudhun ning wakil gubernur kok terus dadi wali kota lho. Kuwi membuktikan pejabat yang tawaduk dan rendah hati, kira. Wis to, Mas Gareng, aku percaya. Jenengan sekseni nggih, Pak Bu, omongane dalang ning isor lampu niku mandi, ngono. Jenengan sekseni, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan. Gus Ipul nak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, ngono, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Mergo apapun jabatane, gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan.
cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan ana era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ha iya. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk? Kanggo Kota Pasuruan. Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun warapun gofur gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sambahanku rintan lan dalah manglimang waktu kanggo mresta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah. Sekali lagi, Dik ya.
Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Ah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ah. Sepatono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Nike. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu pisan I love you too. Kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Saya Saliman? yang di bawah tadi loh. Lah gimana toh Saliman Yang tadi? gini-gini. Saya gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene loh. Piye ngene terus oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong dang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam dulu ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu Inje, dong. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralekane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh.
Di live streaming lho lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSBB. KSBB apa? Kalingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju apa ora iki? Ya ya. Aja gawa nenti-nenti. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umpama ning kene iki selawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono? Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Bisa. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madok Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, salawat apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki getingku ya angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Mosok mendadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, toh? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Gus Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Kok lambene. Kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tauruh. Urung tauruh. Ya ora maksudnya, manuk ning gone omah kan Mas Akbar.
Kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domongi kok. Ah, ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan. Jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek Niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa. Iya, pegangkan miku tak benakne sing bedat mau. Mas. Ya Allah. Iki mikir cekelene tak benakne sing bedat. Ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari ini. Boleh? Gimana itu? 3 ya Mas Heru, piro? Hah? Piro? Loro? Oh, loro kok pelit men. Loro. Pelit banget. Piro? Tuh, Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang kala. Ya wis poro kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, Gambar kita kok aku belum dikasih, gimana Tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oleh itu. Ini salaman sik, Dik. Salaman sik. Dik Niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Mic-nya dikasih, mic-nya. Ayo Miki, sinden. Miki dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu. Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Berdiri aja wis iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dek Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Jumeneng mawon Bapak. Nggih, sugeng dalu, matur sembah nuwun. Nggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. SD. Kelas 5 SD. SD, bedhe ana Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Heeh. Goleh mikir. Mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. 1 2 3 wes hangus. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acak nih, ke sila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila ke-4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Oke. Kasih kaosnya. Kaos. Ya. Ini. Buat ya. Aja didol ya, Le. Iki lek didongno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Oke. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Tak mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Asri itu mananya Purwosari. Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. Ya, turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Enek Ya, Bang June. sudah. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Nggih, waduh. Nggih, makasih. Iki adek sinten namine? Sing cewek sik, Oh, sing cewek, sing
cewek. dulu. Sampun. Nggih, mriki mriki. Perkenalan Dik Niken ditanya. Perkenalan namanya sinten Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya nggih. ngefans sama jenengan. Oh ngaten, Nggih. mboten ngefans kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja. Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedhekane sing gampang wae Dik Niken. Sampean. Heeh, tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku bisa Mas. Muhammad Heeh. Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Mau aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syahlam. Benar. Rumahku mana tak? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lan di omahku. Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya ki, penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Aduh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare Cak? Waduh Cak Surabaya rek. Ada teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. oh ya, nyusul Surabaya luar biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Nggih. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? Kate. Sakmenika kathah Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, nasi goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisuwi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kaya diurutne penak men. Malih. Kurang telu. Kurang telu. Narodo. Narodo kaya adoh men. Togok. Togok. Karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni 7. Oke, kasih Mas Heru. Kita foto Matur sih. sembah Oh nuwun iya. Bapak Lu. Awah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Nggih. Oh ya. Oh, kebablasan. Saliman wae sampai diping lho aku Mas. Niki Gusipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Oke. Gimana? Nekati turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih Pak Nggih. dengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami, Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di Nggih. TikTok ya. Ah. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nggih. Nah berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Nggih. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Ah. Saya kagum lah. Ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua Amin. bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur Nggih. wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat, Gus, Dah. untuk saya dan Mbak Enggak, Niken. ini Nggih. muda-muda semua ya. Sinda ini ya Nggih. nom-nom, Nggih. warang gono nih ya nom-nom kabeh. Nggih, nggih. Saya terus terang terharu gitu loh. Nggih, nggih. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Nggih. Ana apa? Mboten. Ini terus
Lek nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, dos pundi Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken, habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Iya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini sang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini tentang kisah potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Nggih. Yang sudah digarap gitu. Nggih. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencana. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Bathik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati. Tapi di sisi lain Bathik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya. Tapi Bathik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati. Karena pada intinya Bathik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Nah, tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Bathik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Iya. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Nggih. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sembah sekarang nuwun. tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Amin. Matur nuwun wis. Lanjut, saya di sini ngikuti terus. Oh siap. Sampai selesai. Kula tunggu lho Gus menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dek Niken kula tunggu nggih Gus Ipul. Nggih. Menawi anu Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun? Beres. Aman. Siap nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Nggih. Niken dulu. Lagu yang lagi spiral Dek, viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf Nggih. Gus Ipul. Digarap musik wae ben meriah. Siap. Lamunan nggih Dek untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Minta maju. Oh, Monggo, apa-apa. los mawon nggih. Los dol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene yo ketok. Ndak puas. Enggak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon Dek. Bedhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki musik wae. Ya. Oke, monggo. Nggih. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyoring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Yuk, gemparkan Pasuruan. Sumuneni Mas Akbar. Aku dicium-cium. Uang bagus saking nyata. Oh, keperangkatu sirna noloro branta ing atiku. Kaya ketisiramu kang dadi lamunan. Untuk Dek Niken Salindri. Tetap di situ. Gus Ipul. Nggih. Mohon Monggo Gus Ipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu.
Monggo, monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya, Gus, berupa wayang. Niki wayang Setyaki, Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di Kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh cah, di foto. Di foto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Rek yo. Ya. Matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Bayo. Oh iya, kita tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya. Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmara yo. Hatimu tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa loncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno. Aja ndeloki aku kintil neh mengko. Ora bisa ya Kang Mas. Iya Yayi. Rasa hatimu tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa loncat saka raga wis tresna ra bisa diangkat. Yen wis tresna Ora bisa dipisahno. Ya merdeka. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali Katanya yo bobok kembali. yo, bobok yo. Iso bubuk lho.
Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Tarik
jam dinggo nutuk lakon. Nah, ya. Yo, jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon sak rampung iki? Yo disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya Truk. Heeh Mas ya. Kencan rasane, kencan jiwane, kencan kabeh para warga masyarakat ana ing Pasuruan ya.